Kowe dadi wong lanang, rekoso rekoso, peok peok wong lanang. Wis ya, sing manja iki dina wong wedok. Kowe kerja ning Jakarta, Kalimantan, Sumatera, ketok untu-untu bloko, nganggo kaos hadiah katon 10.000. Lha nek wong wedok randale jinjit, isa-isa mbek ngadeg, ngisi ngambek lingger, liwet kompor gas, ngombe ganyu galon, mbah-mbah di blender. Alah, kita ini ngalor ngidul. Tumpakane motor api, anyar. Loh, iya tau ora? Api yuk, wong wedok. Jaya wong lanang ya, gaten sapi, gaten wedus. Mau merambanan, mau ngarit. Loh, mau nyorok. Piyok, piyok wong lanang. Loh, iya tau ora? Apa mana kok ada bang? Ngat sampe ngat, mek bang kabeh mendring. Ngat sampe ngat, mek mendring kabeh. Dulu wong digawe sedekah wong lairno wong tingkep wong jengakno wong mati. Tuh, wong lanang kok 50.000. Ora kodak nukono pitontel anake. Piyok, piyok. Mulane wong lanang bongkon dikit. Wong lanang. Alah, alah.